Ora sah ning Jogja langsung bablas rono. Ngopo iki? Osana. Weh. Sopo iki? Iki sopo sing ulang tahun? Selamat ulang tahun. Matur nuwun. Lagi iki aku dirayake ulang tahunne. Ulang ya kok sinden loro iki do minggat. Tak kirune. Kok ora pipis. Heeh. Kok ya. Nguyu kok ora nggo tisu aku ngono. Wis kene hadiah e kene. Cie-cie. Ayo turun dulu, turun dulu. Sik nggih. Waga aku ra. Niki. Kene wae, kene wae, kene. Heeh. Sik. Yo. Yo pelilin. Turun dulu. Yo pelilin, yo. Juga sekarang. Mugi-mugi Mas Yusuf Ansor pinaringan rezeki ingkang barokah ugi kathah. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Panjang yuswa. Sedaya napa ingkang dados idam-idamane saged tinekan Allahumma. Amin. Aku nek ngene iki malah isin lho janjane. Lah kok saged lho, Dik? Ayo malah ngrepoti to jane wong ulang tahun ki dongane wae ngono lho malah nganggo kaya ngeten barang. Potong kuenya. Potong kuenya. Sekarang juga potong kuenya sekarang juga.
alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya, Pak. Mandeg dhisik, Nduk. Ya. Eh, wontene bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ing laladan kene. Ya, ngaturke kula nuwun dhisik, Mak. Heeh. Ngaturaken kula nuwun wonten ngersanipun para warga ing laladan Widoro Kecamatan Donorojo, Pacitan, Jawa Timur, Nduk. Wejo luar biasa. Heeh. Nimbali karo awake dhewe saka Ngayogyakarta dening Rat Mak. Bener, Nduk. Ya. Wondene kene iki akeh dalang-dalang sing luar biasa mumpuni. Ya. Wondene trimo nimbali karo awake dhewe ya alhamdulillah berkah kanggo awake dhewe. Ya, alhamdulillah, Mak. Heeh. Ngaturke kula nuwun, Nduk. Ya. Nderek gladi wanoh anggulang tepang wonten ngersanipun para warga ing laladan Widoro. Ya, Desa Widoro. Heeh. Kecamatan Donorojo, Kabupaten Pacitan, Provinsi Jawa Timur Indonesia. Ya, bener, Mak. Heeh. Ya. Bengi iki awake dhewe sowan mrene sak kanca komplit sak rombongan. Ya, acarane apa, Mak? Wayangan. Lah iya. Dalam rangka apa, mengeti apa rasul apa merti desa apa kepiye? Ora, Nduk, iki adicara pargan bengi iki ya kuwi dalam rangka gelar budaya berbasis digital. Ya. Dalam rangka promosi wisata desa. Oh, ngono. Heeh. Dadi kene iki rak kalebu desa wisata. Desa wisata, Nduk. Ya. Ning antarane kene iki akeh banget. Ya, ana pantai-pantene ya, Mak. Heeh. Ya ingat dicara gelar budaya berbasis digital dalam rangka promosi desa, wisata desa. Ya. Ki ana pantai Buyutan. Ya. Ana pantai Banyu Tiba. Ya. Ana pantai Kijingan. Ya. Ana pantai Ngiyunan, pantai Mbyara. Ya. Pantai Nyawiji. Ya. Lah iki luar biasa. Ya, Mak, heeh, pancen bener. Heeh. Iki sing dadi destinasi wisata. Ya. Ana ing laladan Widoro kene. Mula kene iki diarani desa budaya, desa wisata, Nduk. Ya, heeh, Mak, pancen ya. Heeh. Kene iki ana desa budaya. Kene iki ya ana akeh desa budaya. Dadi ora mung desa sing berbasis wisata ya, desa sing berbasis budaya, Nduk. Heeh, Mak, pancen bener ngono. Heeh. Ya. Ya ngaturke panuwun, Mak, sartane melu mangayu bagya. Heeh. Mergo wis kalaksanan nggone ngleksanani gelar budaya berbasis digital dalam rangka promosi wisata desa. Ya. Ya ing desa wisata Desa Widoro Kecamatan Donorojo. Ya, matur sembah nuwun, muga-muga tansah sansaya ngrembaka ya, Mak. Heeh, amin, Nduk. Ya, digampangke nggone golek rezeki pangupa jiwa lan sak miturute. Heeh, Mak, amin ya robbal alamin. Heeh. Ngaturke panuwun kanggo panjenengane Kepala Dinas Disparbu. Disparbud Pora. Ya, utawa Sekdin. Penjaripun Bapak Basuki Rahmat SPMSC. Heeh. Miwah Forkompinca Kecamatan Donorojo uga Kepala Desa Se Kecamatan Donorojo. Heeh. Semua lembaga Desa Widoro matur sembah nuwun Pak RT, Pak RW Sedesa Widoro. Ya. Tokoh masyarakat Sedesa Widoro, miwah para tokoh agama, miwah sedaya hadirin matur sembah nuwun. Ya, Mak, heeh. Iya ngaturke panuwun kanggo Pak Lurah karo para panitia sing nalika semana rawuh ning gubuke awake dhewe luar biasa, Mak. Heeh, luar biasa tenan. Nalika semana rawuh ning omah ki nggawake oleh-oleh pirang-pirang, Nduk, malah aku ora kepenak. Ah iya. Nek ngrepoti ki rak ya malah ora prayoga to, Mak. Lah iya, dadi bakune rawuh ki ya wis rawuh wae, srawung silaturahmi. Ya, malah nalika semana digawake barang-barang oleh-oleh sekolah laladan Pacitan. Ya. Ya ngaturke panuwun. Ya. Ki yo salam-salam kanggo warga Widoro lan kabeh wae, Nduk. Ya. Panitia lan kadang muda-mudi Karang Taruna miwah koncoman satu Gunung Kidul. Heeh, Mak. Kanggo paguyuban Mandakyu lan PDKYA pamirsa live streaming YouTube matur sembah nuwun. Heeh. Ya salam kanggo kabeh warga ngunut jeruk legi sakiwa tengene tangga-tanggaku. Ya. Sing bengi iki padha lek-lekan tirakatan. Ya. Nyambut satu Muharram utawa malam siji Suro. Bener, Mak, ngono. Heeh. Awake dhewe ngepasi mergo ya sangka gedhe utawa berkah ana ing malam siji Suro. Heeh, wah seneng banget anggere iso mayang malam siji Suro pas ki, Nduk. Ya.
ngaturke panuwun dumateng para perangkat desa Widoro. Ya, panjenenganipun Pak Lurah, Pak Kepala Desa, Pak Mahmudi. Ya. Pak Sekdes, Pak Komadi. Ya. Panjenengane Pak Kasih pemerintahan. Sopo ibu apa pak kuwi? Ibu Eniati. Ya, Mak. Uga panjenengane bendahara Ibu Marfuah. Ya. Ibu Kaur Umum Ibu Sri Mulyani, Kasih Pelayanan Pak Suparno, Kaur Perencanaan Pak Wakino. Iya. Uga kanggo kepala dusun kabeh. Iya. Kene iki ana pirang-pirang pedukuhan, Nduk. Iya. Kaya apa ning kono kae, Mak? Mbuh. Wis, ayo angger proyektore mati rak ya geger to, Nduk. Iya. Kabel iki aja disampar-sampar to. Iya, iya. Sabar, sabar, dibenakke sikeh. Oh lah. Oh lah ya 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 mah enek tikuse nduk kabele nduk iya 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 wis padhang heeh karang ya ben sangka pengen ngerti kok nduk pengen mriksa iya Pak Duko kabeh iya Pak Duko Serenan ana Pak Sumarno iya Pak Duko Tenggar ana Pak Slamet iya lan kabeh wae ora tak piji siji-siji matur sembah nuwun. Iya, Mak. Ya, ngaturke panuwun tenan, Nduk. Iya. Nalika semana rawuh ning gubuke awake dhewe gawake apa-apa. Iya. Ya mung kari suka mari suka ning laladan kene bengi iki. Iya. Wis ayo ngaturke apa wigatine. Gandeng wis diaturke kabeh ujube. Iya. Kosek kae kepiye kae? Wis semen to wis ana. Tukange operator kono iki wis ben judeg awake dhewe ora sampe lu mikir. Ha iya. Heeh. Arep ngantemi ya ben ngantemi Ferry mbuh nanti. Iya. Heeh. Ana bintang tamune ora mak. Ana, Nduk. Sopo? Penjenengane Mas Gareng Pacitan. Weh, luar biasa. Melok. Iki priyayi bintang tamu sing wis kondang kaloka saendenging Nuswantara donya lan akhirat. Oh iya. Diaturi jumeneng tindak panggung. Heeh, ki mau karo Mbak Cemblek saka Praci. Iya, diaturi munggah panggung. Ya, slendro sepote. Iya. Kendange cepake. Arep nganggo kendang Banyuwangi apa batangan biasa? Batangan biasa wae. Oh ya, serampat to sepote, Mak. Heeh. Mas Gareng Pacitan ngajenge mempersiapkan diri. Ya. Monggo, Mas. Sesat sineng karya
gantung gantung dong gantung matang Bapak Kepala Desa ya. Pak Mahmudi, Pak Mahmudi Kepala Desa Widoro menika. Mm-hmm. Ya betul. Lumantar Pak Mahmudi kula saged caket kali Mas Yusuf. Anjir. Ya cara nang panggung tak ambung. Apa? Ora kenek. Ateges kene mboke kono anak. Arepa kene mboke karo anak ditatakne dipadakne karo kahanan neneng Widoro. Widoro itu mengemukakan yang namanya ilmu, tata cara, anggah uguh dan lain sebagainya. Oh no. Lah awakmu ngerti wong ganteng nek main sosrop yo ndak kene. Awak tok. Ya tegese sak ndase nyok. Kulino kok ngomongke ya kabeh orang manusia itu tegese manusia adalah lek kena dijenengne basa Jawane manungsa. Manungsa. Jalma kang tinitah nggih Mas Yusuf. Pari basane dengan menungso mau urip neng ngalam dunya dititahne enek sing dadi wong pangkat iya enek sing dadi pegawai, pegawai negeri enek sing dadi pengusaha, pengusaha enek sing dadi pesinden, pesinden enek sing dadi dalang kondang ono sing dadi LC gila gila sing marai ngendek nih dagelan kondok nah, goro-goro nah, iya. Sing marai ngelek-elek sinden iki lho. Nek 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 wis di. Ya nek wis diaturke dhewe ya wis ora apa-apa wong kok menawa tenan. Lambe-lambene sapa? Lambemu dhewe. Bene kok protes. LC opo? LC Ladies Campur Sari. Oh. Mangsamu sing nganggo rok ngene kae. Lha aku nganggo rok koyone prako ingkung. Oh, tak kira LC ki lek luweng song. Iya. Luweng song niku nggih Mas Yusuf nggih. Nggih Mas. Luweng song. Luweng song. Ya. Oh ya luweng song. Kang Gareng alhamdulillah saged sowan wonten Widoro. Nggih. Duh ya Allah. Ngopo-ngopo sing wedok kabeh sepindah ning pun bola bali. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warga masyarakat Widoro. Waalaikumsalam. Ya Allah. Ngono wae kok bangga. Salam disauri kok bangga. Yo makne no karo wong Widoro. Tuku nongkon yang Kediri. Terus dulur Widoro kabeh akeh rezeki Allahumma. Amin. Aku. Lah nek tuku aku pun duwe dhuwit. Kok ya. Kowe Pak. Oh iya. Ya wae kena. Menyang Solo liwate Sukoharjo. Terus sedulur Widoro mugi panjang yuswa. Amin. Tuku nangka ning pinggir sawah. Kowe dibayar wae urung kok tukah tuku wae lho. Lah wong aku wis lunas winginane Pakmu. Waduh Pak Mati pripun Pak Mudi? Kowe wis lunas? Ya wis tok. Lah aku kepiye? Tenang mbak, tenang. Kulo yo jereng kok. Dek, wah, dek konco aku. Mosok yo mentolo ning yang Dik Yusuf barang urung dilunasi ora yo. Nek urung kebayar tetep maine kuwi semangat. Harus semangat kaya dulur-dulur enek Widoro. Nah, kula sangka kuwi bengi iki awake dhewe ora mung guyon tarikno. Iki kanggo tuntunan ana ing masyarakat Widoro. Leres. Semuanya menika masyarakat Kabupaten Pacitan. Nah. Destinasi wisata yang sangat luar biasa. Elo. Enek pantai Buyutan. Kakung. Lambemu aja sembrono lho. Lambemu aja sembrono. Apa pantai apa pantai apa? Mbah Kakung, Mbah Fatu, Mbah Kakung. Pantai Mbah Kakung. Maksudnya apa kuwi? Pantai Mbah Kakung? Buyutan lho wireng. Lah iya Mbah Kakung sarene wis tuwek buyutan. Kulino kok ya. Nek Mbah Kakung buyutan ki ndase karo wong wedok kuwi beda, Reng. Nek Mbah Kakung kuwi jamak lumrahe nek wis tuwek kuwi cek ngene iki. Enek opo? Lah, lha mulo sok mantuk. Ning beda meneh nek karo Mbah Putri. Mbah Putri piye?
iki enek opo tek ramene ra Mas Mas pripun etok esuk ben tuwake ya ngono kuwi wah wah sik awakmu ki sik meger-meger sehat tok jalukmu ra bener apa meneh gesting nasi witasta sing siji iki apa anu trocowan kok terus cuman kowe iki bintang tamu larang lho nek omongan kok aja kami soto lah bak nyeblok cangkok gendeng apa kudu trocowan banyu tiba banyu tiba kok trocowan tiba ki ngopo wong pelaku biasa kok iso tiba lho wong wong apa pelaku biasa nek kono ki numpak sepeda motor dulur kene kabeh gawe helm gawe SIM apa wae to panten iki ora ketok panten buyutan kowe mau mataku ora ketok reng elah kok iso kok iso ta kok iya iso kok iya Mbah Mahmudi nuwun sewu Mas Ansor pripun garapan kaya ngono kok diundang carane wong maca ki beda-beda ah carane wong maca kuwi ora wong maca lha ngapa wong usup kok kaya jaman biyen kowe ngerti dhewe aku ditinggal kakangmu pirang taun kowe ora kena curhat nang kene awake dhewe nyambut gawe iki sik nek destinasi wisata neh sijine sijine neh tengere wong mati apa kuwi ngomong apa pantai kijing ngono lho kok tengere wong mati lha ya apa wong mati ki tengere apa kijing lha ya wong mati oke jenenge kiji kijingan wah iya ya nggih mula sangka niku kena diarani lek Widoro niku pusatnya dari wisata wisata tetenger ana ing Kabupaten Pacitan oh, no. Kena diarani kota 1001 gua weh nggih gua Tabuan apa reng? Gua apa? Mas Ansor apa reng? Ketok iki sekoke bubrat aku ngomong nih gua gua apa? Gua apa? Ana paribasan tetembungan ke aku metu wis saka gua darbone mbokku kowe ngomong apa kak? Gua Tabuan gua paribasane apa? Awakmu metu ceprot saka gua garbone mbokku kota 1001 aja orang kuwi yo kene. Eh, kuwi yo kene kuwi. Iki ta, ketoke saka kebosok sik kok. Wong masakune kene iki awake dhewe kon hibur. Iya lho. Iki termasuk jenenge gelar budaya berbasis digital. Digital mbok aja omong nganggo omongan londo. Iki ngopo? Digital iki apa sing digital ki tegese enek parem to. Parem ki dicampur karo uyah, diublek karo ndut dublakne kowe. Oh namanya digital orang saya itu pedoman ada tiga tiga ada tiga orang menjadi sukses ya Mas ya yeah. Ada tiga orang hidup di dunia hidup dengan seni kaya bunyi gelar kelir wayang hidup menjadi indah. Hidup dengan ilmu nuwun sewu perangkat desa Widoro ora nek sing lulusan SD kabeh sarjana nggih okay. Sarjana lha aku ke SMP wis ditokke guruku kok re lha iya kelas loro kowe wis meteng kok meskram dilala kok ya meskram kelas loro SMP kok ya kok nggih kok ya meteng kok karo gurune kok karo si tukang gambang to mbah ampun nika nggih dalang rencang dangu okay. Sak menika eleh-eleh kowe ki Warinso ki Warinso bojomu melu ora so aman nek ra melu aman melu bojone meh melu bojone oh kono kok ke mbak kono ning Ponorogo sik ana so lah suwe ra ketemu yo oh lengganan promosi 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 apa Mas Gareng promosi budaya digital wah lah wong gendak apa onek ning kene ora oleh ndak boleh ini desa-desa wisata iya. Ini desa yang cukup dengan destinasi jadi awake dhewe kudu ngerti apa wae ya kuwi mau sing tak ilmu sing pisan seni ilmu sing angka loro agama angka telu agama mula saka kuwi dulur Widoro nuwun sewu Mas Ansor pripun dulur Widoro niku paribasan lemeke pendidikan sendenane agama luar biasa imane ya imane kuat yes. Saestu ora kaya cemblek iki yeah. Aku meneh
Ha wong awakmu kuwi wong jajing gak ngomong apik sing mbok omongne liyane kok ya ora keneh. Dadi rek nyambut gawe nang kene cukup kita itu untuk berperform supaya netizen-netizen yang ada di YouTube Ki Yusuf Ansor ketoi kok ngene kok. Nggih, ya. Ketol. Nggih, nggih Mas Dang, nggih. Ketoi ayu kok mlereng wewi. Sejak omong-omongan wong ganteng kok iso. Kowe nek ganteng tenan lho Mas Gareng iki ganteng lho. Nek asline ganteng ngene iku nek nang ngangge ngeten iki, coba nek diklothok raine. Lah, alah alah aja omong. Nuwun sewu lek mbak ceblek ngeten iki ditonton ngoten katon sumunar ngoten. Jenengan ngerti budale mangkaru bakul capar ning Widoro ayu kuwi. Iki wis buluk wedake wis pipa bagus. Nenek Mas Mas Gareng iki jan bagus tenan. Iya, piye, Mak? Wong aku di WA wingi. Heeh. Sugeng dalu Mas Dang, nggih, sugeng dalu aku tak ndelok profile. Wah, sapa kok bagus patelo apa piye aku. Ha iya. Patelo MC mriko. Cemblek. Piye? Pripun? Ora apa-apa awake dhewe telonen ya. Ora masalah. Aku ya gumun. Aku krungu kabar Mas Da. Mas Da Yusuf Ansor niku tasih wonten pawiyatan SMA. SMA tanpa sekolah otodidak. Betul. Dalange hebat. Mulak aku ngomong kan ya kowe jalma tinita. Ampun ngaten to. Ampun. Delalah kek kula niki dina iki meteng. Jare wong kino jaman biyen nek meteng ngidam ben anake turun, nek ora digejoh ya kon ngidoni pripun Mas Da. Nggih mriki. Wong aku sing ngidoni, ndak aku sing didoni kok malah. Ya ndak to. Ndang to iki lek wis agi pilek aku kene. Kok ya. Ampun Mas Da. Wong timbang anakmu lupane kaya garangan. Bapak pendek didoni karo Mas Ansor. Oh, Bapak. Oh, nggih. Kaperangan milih Tida. Milih Cekodo. Bapak Karni. Oh, alhamdulillah. Iya. Menika punggawa-punggawa Kabupaten Pacitan. Termasuk pusaraning adil wonten ing Laladan Kabupaten Pacitan. Kang Gareng. Menika mboten ugi namung gelar budaya. Nggih, betul. Niki ugi mengeti. Nggih. Setunggal Suro. Betul. 1 Muharram 1446. Betul. Hijriah. Heeh. Mugi kalis ing rubedo sehat wal afiat sedaya keluarga Widoro. Amin, amin. Sak kiwa tengenipun. Ya, makna dari 1 Muharram atau wulan suro. Suro. Suro wulan suro iki kena diarani SURO. SURO. Ning nek tanggalan ditulis SURA. SURA ada kepanjangan. Apa Mas? SURA niku su SK supaya. Supaya U urip R rada A adem. Mula wayahe niku wulane Muharram awake dhewe uripe rada disudo. Kulino teriak tirakatan. Oh no. Le seneng-seneng dilongi sike. Nggih, kaya awakmu kuwi mung dadi LC ya leren. Ngono. Lek wong senenganmu PRP nak uripmu. Kon nyuda le. Eneng ya seneng-seneng. Seneng-seneng iki. Lah wong ke uripku ki rekoso terus kok kon seneng nyuda lek wong seneng we urung tau. Awakmu ya layak ngopo? Anu bodimu kaya super tetra. Maksud super tetra ki obat koreng kok ngono. Lah nggih niki mandi lek damel obat koreng kok ya. Lambemu. Oh ya. Ya, ki ngaturke Panglipur. Nggih. Mboten menawi wonten pamundutan menapa Mas Da? Wah nggih niki kathah saking kanca. Kathah sanget weh Jan Yu. Sindene Mas Yusuf ki 1 2 3 4 5 6 7 8. Sing iki kaya nom-nom aku mbiyen nggih. Eleh, eleh. Kok sing ndi sing ndi? Bel gedes. Genduk niki nek nom-nom aku lha tuwekanku pian kaya iki nggih sok-sok. Eleh, eleh. Ya wong saiki kaya ngono nom-nomane kok ya. Tok rambok ijolke to so? Ora. Monggo Mas. Nggih. Yusuf, iki saking anu Bu Sri Rezeki nyuwun langgam rengu. Iya. Kalian saking Pak Duyatno nyuwun gending Wahyu kalau sebo. Wah, iki. Satu suro identik karo Demit lho Mas. Oh, oh. Lho, lho ya ora. Sik, kowe lek ngomong lho ya.
pun YouTube-YouTube kae lho. Lah ya lek ngomongke kudu iso nerangne lho. Wayah Sura ki identik dengan demit. Oh, Sura kuwi awake dhewe ki ndedono marang Gusti Kang Maha Agung, muga-muga awake dhewe oleh kawelasan, oleh kepenaan golek sandang lawan pangan. Lah kok identiknya dengan demit? Ono apa? Ya ngomong. Lah aku ngat ngomong apa aku ngomong kok. Lah ya kowe mau jareke Wulan Sura identiknya dengan demit. Lah aku ki mlaku saka pracirene mau. Piye werna-werna tenan. Tek contone. Temu ngene iki ya enek. Ya terus. Wis rasa diceritake engko ndak aku rawani mulih. Oh, ngono kok iso wani ngomong niku bahaya. Iya. Bahaya ora kena nggih Mas Yusuf. Nggih, wis bakune seneng-seneng. Nggih, leres. Karo tirakatan iki malam siji Sura iki. Betul, betul. Gepo gending Wahyu Kala Seba iki sing ngemu piwulang apik Mas Gareng. Leres, leres, leres. Kuwi nambaran sih kawelasan ingkang paring kamulyan kuwi donga kanggo ngersani ana ngersane Gusti Allah. Iya, pancen ngono. Heeh. Ning mbok menawa Mbak Cemblek apa Mas Gareng entuk titipan apa pamundutan monggo. Dereng wonten Mas. Oh, nggih. Ya wis kene. Nggih, menika bebas. Wonten mau wonten ingkang mundut langgam ali-ali. Oh, ali-ali. Ali-ali. Dibawani Mak Ben Goblen. Mengke dipinangkani Mbak Yu Cemblek. Liyak-liyak waton kecandhak, gremet-gremet watoning bisa slamet. Kasembadan anggenipun tasakuran wonten ing Desa Widara manembah marang Gusti Eling kang gawe jagat. Muga-muga Widara saged sukses jayeng bawana. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, ya dipinangkani sike langgam ali-ali apa apa arep langgam rengu monggo. Ingkang sedaya dhuru biyen iki rengu mawon. Oh, iya. Radi gayeng nggih Mas Yusuf. Nggih. Ingkang minangkani kula namung dawuh panjenengan sinten ingkang dipun. Nek kulae suwe ra ketemu nggih. Sinten? Nih, kalih jaman nom-noman kula niki. Sinten? Genduk Niken. Oh, Mbak Niken. Nggih. Ya kuwi mau lek teko telat. Heeh. Oh, telat to? Telat. Ya niku hukuman. Ya kok iso telat ta? Heeh. Nek kulo telat tak priksake. Lah niku pun mboten iso, monggo Mbak Niken jumeneng. Wah, aman berarti niki. Lah ya wis ora ana telat-telatan wong iso ora kaget. Iya. Kok terlantar pripun Mas Dek? Oh, ora nganggo telat-telatan wong wis naik. Oh, niki presidene Mas Yusuf itu presiden yang senior, dadi nek datang itu tepat waktu. Ngono lho. Wong sing ngomongke dalange dhewe kok iki ngopo tak crot. Oh iya. Oh iya iya. Ya Mbak Niken jumeneng di sepoti kanca-kanca. Ya. Moga-moga-moga. Dalu Mas Gareng. Nggih wilujeng dalu Mbak Niken. Pinaringan seger walas nggih Mbak. Amin alhamdulillah. Alhamdulillah barokallah. Dulur-dulur Jogja menika saged sowan teng laladan rawuh wonten ing laladan Widara nggih Pacitan. Menika Kang ngopo Kang? Toknoe garangan kuwi wis ngono. Ngopo to, Mak? Toknoe wis to. Bening. Ya ngopo wong aku sing ngetokke niken kok kono sing grengseng. Rasa cemburu ya. Dongake menyambut dengan baik iki ya ora ana salahe. Wong aku wong Pacitan lho. Iki dayohku lho. Monggo, kowe monggo. Mugi-mugi Mbak Niken sakibaripun menika tanggapan mawi tasakuran wonten teng Widara sedaya saged slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Manes-nesu wae ngopo kae. Kae mbok di anu direne. Kan Mas bojomu rusono. Cemblek. Rene iki kon dagel. Lah kowe ngopo? Lah kok kowe sopo iki? Kowe iki bojoku. Heeh. Lah tok kae tak niku kowe ngantek nang kono. Lah ngopo wong kae kan yo tamuku. Heeh. Ya gek monggo. Lah salah aku nek mangan nang kene. Yo ya wis. Wis malahane wong loro bebas ora diganggu kae. Ya wis kono gen mangan kok lek wetenge mlembung kan wis.
ngono kok nesu ya. Ora lho, aku ki ora doyan bojone kanca ya. Dungamu elek, Cuk. Mosok nek petangkuman mlembung. Lho, kok dijak nyambut gawe lho, kok iso mangan dhewe nek kono. Iya. Wong lanang iku bisa nyupot kok ya karo Mbak Niken. Nggih, wonten kene. Dungane nganggo warga Widoro Mbak Niken. Nggih, dungane riyin monggo. Mugi-mugi sedaya warga Desa Widoro pinaringan sehat. Amin. Rezekinipun lancar. Amin. Nggih. Nggih. Sampun nggih Mbak Niken. Nggih, alhamdulillah. Sing tani sehat kali rezeki niku pun pripun? Pun mewakili sedaya. Lah ya, rezeki iki ya kesehatan ya sandang pangan lho. Sing tani muga-muga ya tandurane subur makmur. Amin. Sing dagang muga-muga ya dagangane laris manis. Amin. Sing pegawe pejabat muga-muga ya makmundhak pangkat lan derajat. Gajine. Sing ijik Joko dudol rondo prawan muga keendang tok jodoh. Amin. Sing ndhe utang ke lunas utang. Nggih, sing mutange mugi-mugi nggih lali. Eh ya. Ya ora entuk kok ya. Utang ki wajibe disaur. Halo, ngerti ora aku ngomong ngono? Halo, ibuke. Piye? Mergo kae ngutangke. Eh, awakmu kuwi aja nyemoni dulur Widoro. Apa? Awakmu nasabae mekar kok terano. Mekar ndokmu, aku ora kenal mekar, Lin. Apa? Lah syariah. Monggo Mbak Niken. Monggo nembang Mbak Niken dibawani sikik. Ya. Ana langgam rengu dibawani. Ya. Bar kiko terus dangdutan ya Mas Gareng ya. Ije Mas Yusuf jamur. Ya, dibawani sik. Nggo catetan ya. Nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Sampe nake jenengan. Ben ora kleru monggo. Nggih. Nek sok ora didelok ki kadang kala sok kleru kok, Nduk. Leres. Kleru menerke, kleru ngepaske karo monggo. Iya. Pas. Pripun? Arit gede. Lah ya kayak terus ngopo? Pun kula selene mriki mawon. Oh, nggih, nggih. Kula iki nggih men tampung tandani. Nggih, niki Pak Mundutan saking sinten? Panitia, panitia kanca. Panitia nggih. Langgam rengu saking Bu Sri Rezeki temanku. Iya. Wow, apa menek gur salto? Nek bocake ndak tekoni iso salto ra. Pira salto ndak sese. Gur salto. Gulung iki ping 21 langsung semaput. Iya, mangga Mbak Niken. Nggih. Memanise merate merati weh, wis karo delok to karo delok. Dik, padha-padha nyambut gawe mbok dicekel kelo. Aku kejer iki wong lanang ki apa lek wong wedok kabutan wong lanang bakal ngiwangi. Lah iya. Maksudmu? Maksudmu piye? Kok wong wedok kabutan wong lanang bakal ngiwangi? Cemblek. Kowe iki wis meneng wae. Ben penak le nyambut gawe sing lanang nyekel, sing wedok ngewaske ben ora kleru le mamang. Nyambut gawe wong loro ya, Mas. Iya, Dik niki. Ngonon tekno. Balaso dendam lo Ken, rapopo. Ora ya. Ora sanggugu kucing turu. Ya, dibacutke ya Mas wong loro ya bareng-bareng ya. Alah-alah bareng-bareng ra penak. Lah, gentenan wae. Ya. Bareng tur angel nek bareng ki angel banget. Ndak kesel nek bareng-bareng. Ya. Monggo. Monggo. Bacaane mung pra sa bayaran larang-larang ngukur dadi standbook dadi ebor tumut. Oh lah masalah mau wow, sepetik nyambut gai kan lancar. Iya apa-apa ya Mas. Oh apa-apa oke sing sekon dhuwur sing isor ya ya nek ngono kira ketok to ya aku pisan awakmu maca aku langsung nyang sama iki anteng wae aku sing pola ya wes iya ha tur aja obah wae dadi le ngepaske iki ben ora angel monggo Mas, weri aku terusan. Jenengan ki ngendi kono apa lho kok wis dong-dongo. Alah.
Ayo dong, Om. Lah iki lho tulisan iki nek diobake ra le maca angel. Nggih, angel. Apa meneh dimatne? Iya. Kandhas luwes wirang kene piye apa sing mbok delok kaya mbok kake kono lho wow aja mancing to iki sesuk sore lho Mas oh nggih nggih nah ngono kaya api-api oh sumpah wis rada apik ming sak jahe monggo jahe poeblek montang manting tanjana itu gaya. Ganu ganti gaya, ben ora monoton tur men rada suwe. Iya, monggo. Kang Mas sira do wong kon buri genti to marem buri genti to pun ngeten mawon wae mendhur sikile diangkat siji ngelet ngelet tak pintere apik ombo padake kancamu opo piye kok ya kancaku jenengan lho Mas ya gampang temen hamba beto enggak di langgam ke iya mah cekap pas Yusuf sabun dereng ini nembak apa urung jenengan ini yang kono kayak gini kono duduk kono sampai urung urung ya wes iya maka mbak niken maka sejae keton rengu lantang napun iku dene sampun dangu dikokok ngatang sakniki konten napa
Penak urung Mas Gareng. Nggih. Ayo mikir nanti ya, Rok. Kalu engko. Boten-boten kok gletakne kok kureng mendalang iki kok ya. Wong mik lagi digletakne kok jare wong kalu. Boten-boten kalu Mas. Ya ming guyon ming guyon. Kula gletakne, kula iki lek kesel mesti kula gletakne. Oh, nggih. Mboten sah digletakne mengke nek kesel gletak dhewe monggo. Ya. Niket. Dalem. Meneng bae dadi anak cilik bapak ngendikan mboten napa-napa. Nggih, Mas Gareng kula nggih dereng gaduk. Blas. Nyemoni aku kuwi nyemoni aku. Monggo. Monggo Mas Gareng, Mas Gareng. Ya. Luar biasa. Ya, suarane penak Mbak Niken iki. Nggih, suwantene nggih sekeca priyantunipun nggih gandhes luwes nggih cantik luar biasa. Garwane sampean ki kon anu kae. Lah kae rumangsaku esuk klakepan. Heeh. Rodok jam 09.00 mapan turu. Jam 12 sawan dasteran. Jam 04.00 niku sik lagi raup. Tadi ni gak kau tahu aku pas Yusuf. Kui uang bawa batang. Ngomongmu mbok banter kene ngoreng nek kasunyatane. Yang isora kasunyatane kiri kau. Wang wedok koyo ngono kui digo contoh wang lanang. Lah wang kui gitu duit tak nggo scan car wake kerangen nai kok. Manggo diaster nek esok angop. Aku urang ngono kuwi wong lanang ora nesu kene ya pambekmu ya ngono kuwi. Jaluk dhuwite sepira-pira kuwi malah mbok tukone sing nekono. Wis ora usah nesu-nesu bakune nyambut gawe iki golek senenge ati ora golek padu. Ya bener, heeh. Sik ndangdutan wae Mbak Sembre. Nggih, nggih, nggih. Sampeyan nembang apa? Kula sing ndangdut. Ndangdut. Lestari apa ngono. Nah, iki lho. Tenan nggih. Lah nggih kan Mbak Sembre iki nggih jarang sanget to Mas iki panggih. Jadi alhamdulillah niki nggih saged panggih teng mriki. Panggih Mas Gareng. Nggih. Kula nggih nembe pindah menika. Nggih. Napa? Awake dhewe ping pira to ketemu iki? Awake dhewe to. Pindho lho nang kene kabeh. Oh iya, tak kira ngipi aku. Oh iya kandhani kok ya. Lah pripun? Nggih. Anu, kadose ndek riyen mboten ngeten niki kok rupan-rupanane niku. Sinten niku ta? Nggih. Lah kok iso ya padha wae ngene iki kok ya. Kulino kowe awakmu iki kulino nglalekne wong lanang. Iya. Dadut ya. Oto dadi sing lagune ngeten iki lho. Nuwun sewu. Lek kale mbak-mbake ngeten iki. Niki kale mbak pesindene Mas Yusuf mesti kula ngomong ngeten. Wong ayu. Nah. Ngeten lek kale pesindene. Nek karo pesindene Mas Yusuf, karo bojomu wong asu. Logat gunung ki muni Y dadi Z. Ya. Wong asu. Aku yo iso, aku nek karo ngene iki ngene lah. Iya iya karo Mas sing gantung Mas Dalang. Mas Waris. Mas Waris. Icek panggane meh malah bojone sing tuwek iki. Nggih nggih. Gumun aku yo an. Iya. Jolno so bojomu jolno. Jajal lek kowe karo Mas iki ngomong piye? Wong bagus. Marisa, lek karo aku wong kakus. Oh padahal kakus awakmu ki wis piteng opo piye? Lah kowe mau ngelokke aku apa? Oh ya wong ayu to kowe. Heeh, eh pakune nembang. Ya. Niki nggih Mas nggih. Napa? Lintang Asmara pripun? Oh nggih, monggo. Ya. Pripun kula nampung derek, mbok bilih sanese mboten napa-napa. Lintang Asmara apa arep gala-gala? Ya. Lho, Mas Dah. Lah niki napa menawa ndangdut lho? Lah iso iki. Niki karawitan lho Mas Dah. Ya nganggo gamelan iso. Elok-elok. Cemblek. Eh, awakmu Mas Yusuf. Ya gone Mas Yusuf apa meneh ping ndangdut? Jan yo keroncong pop.
DJ metal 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 sing nganggo metal sing nganggo wah ngono kae iya gala-gala ya gala-gala ya apun gala-gala lha priye lintang asmoro mawon oh ayo wis ora pokoke bar lintang asmoro dibuktekke ngendikane Mas Jak gala-gala wong iso di wong iso lho yo ya live streaming lho live streaming lho aku ora wani-wani aku ora live streaming kok ya Mas Jak pun ngendika lho nah berarti lak yo iso tenan popi lho yo engko dibuktekke ayo ayo saiki sak sepisan gala-gala apa lintang asmoro lintang asmoro mawon riki oh alah dadi aku lek gala-gala kuwi aku ora yakin iki ya wis cembrek iki lho aku lho aku iki lho aku melu Mas Jak kok heeh ya wis lintang asmoro Mas Gareng ya mangga Yeah.
sing sak ageng-agengipun. Iki kok mandeg piye? Paguyuban wayang sak menika bubar. Wis bubar. Wong lanang kok ora duwe. Eh, bojomu nang kene ngopo kowe geret sidan liyane? Opo karo bojone opo padane anakan ketek. Milih aku iki. Iki yo. Milih aku tau? Yo jelas. Wong ayu. Wong ayu. Aku tetep seliramu yo. Oh, bojo antuk somben. Heeh. Upamane awake dhewe dadi bojone. Oh, nggih. Tak jak dolan ning Australia. Oh, aduh merumangsane apa guru kowe sing iso. Wong nyang Jepang. Aduh, Mas, aku seneng banget. Amerika. Oh, Amerika. Bali. Bali gur kono, Mas. Bali. Osana Big sing saiki sing kondang. Ngendi kuwi, Mas? Gene iki, Mas. Oh, kono kuwi to, Mas? Aku rong tau ya, Mas. Osana. Iki sesuk mantuk rasane Jogja, langsung bablas rono. Ngopo iki? Osana. Weh. Sopo iki? Iki sopo sing ulang tahun? Matur nuwun lah. Lagi iki aku dirayake ulang tahunne. Ulaya kok sinden loro iki do minggat. Tak kira. Kira pipis. Heeh. Ya. Kok ora nggo tisu aku ngono. Wis kene hadiahe kene. Cie cie. Ayo ya, turun dulu, turun dulu. Sik nggih. Waga ora. Niki to. Kene wae, kene wae, to kene. Heeh. Sik sik sik. Yo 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 yo. Yo pelin. Turun dulu. Yo pelin, yo. Mugi Mas Yusuf Ansor pinaringan rejeki ingkang barokah ugi kathah. Selamat dunya, selamat akhirat. Amin. Panjang yuswa sedaya napa ingkang dados idam-idamane saged tinekan Allahumma. Amin. Aku nek ngene iki malah isin lho janjane. Lah kok saged lho, Dik? Ha iya malah ngrepoti to jane wong ulang tahun ki dongane wae ngono lho malah nganggo kaya ngeten barang. Potongku ya. Potongku juga sekarang juga potong kuenya supporteran mengko meneh. Iya. Oke. Piye carane le juk kok iku? Heh. Oh. Ya. Otong kowe nya, otong kowe nya. Potong kok otong to, potong. Iya. Aku ngren krungu swara otong ngono ya dadi mrinding. Kok rada aku. Sik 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 sik. Pripun pripun pripun. Menika anu Pake, kula minangka anak saking panjenengan nyuwun dongane matur nuwun sanget. Barokah Allah,
barokallah, mugi-mugi anggenipun kagungan iseng-iseng belah bapak kelawan ibu ipun Mas Ansor sageta tinekan putranipun dados putra ingkang soleh migunaning tumrap manusa kelawan agama Allahumma amin. Saya tak ganti mikrofon tak malah. Kula mewakili Kadang Pandakiyu ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Ki Yusuf ingkang kaping 17. Nggih. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Terus lancar tanggapane. Amin amin matur nuwun nggih Bu nggih. Tambah sukses sehat amin. Selalu. Kagem kanca-kanca Pandakiyu terima kasih telah berpartisipasi dalam acara wayang kulit hari ini. Iki jane yo ora etis wong apa wayangan hajate warga Widara menika malah dadi acara ulang tahun panjenengan ingsun mangga. Boten dados menapa Mas Ansor awit panjenengan saged rawuh teng mriki sedaya sedayanipun termasuk menika partisipasi panjenengan ingkang dipun acungi jempol masyarakat Kabupaten Pacitan. Kula tampi matur suwun. Rasa tresna kalih Mas Da Yusuf Ansor. Nggih, Pak. Keluarga Widara sakmenika. Ambal ingkang sak wingkingipun sumangga Mbak Yu. Ayo para panjenengan. Niki perwakilan dari sinden-sinden Ansor Laras ya. Ya. Asai. Ya, wah. Mana teriakannya? Yeah. Mengucapkan selamat ulang tahun buat Dek Yusuf. Yeah. Semoga panjang umur, tetap rendah hati. Amin amin. Enggak boleh nakal. Enggak. Wis gak aku giduh nyawang penonton iki. Yeah. Iya. Kayu. Iki hadiahnya biar glowing. Oh iya. Wah, tahu banget kalau saya meladus kayak Coro ya. Mbak Siden. Ini dari iki nyonya. Mic-nya dikasihnya yang di belakang. Yeah. Oh ya, ini. Nih, ucapan dulu. Oh, nggih, terima kasih. Wah, untuk komposker. Apa, Mas? Komposker. Lho kok komposker ki lho? Skincare. Oh, skincare. Heeh, nggih, matur nuwun, Mas Jan. Ayo supporter ayo. Monggo niki perwakilan saking sinten monggo. Dari siapa Pak Ki? Nggih, menika saking Mbak Ririn Ciprut Hongkong. Oh nggih, matur nuwun. Ngaturaken selamat ulang tahun kagem Mas Yusuf buat Kiu. Semoga panjang umur, sehat selalu amin. Dan tetap menjadi orang yang rendah hati. Amin, matur suwun. Luar biasa seneng di seluruh rakyat sebab itu nekang saking luar negeri ya Mas luar negeri Hongkong dungo di dungo muga-muga anggenipun padus rezeki wonten sak luar negeri sageta barokah pliginipun keluarga besar amin amin matur suwun sak wingkingipun monggo Mas nggih Mas nggih nggih ngaturaken sugeng ambal warsa Mas Dalang nggih iki tak wakili kok iki tak sing sing ngene iki ngomong sugeng ambal warsa menika saking kadang-kadang para wira pradonga ingkang ora sida nggih saking wira pradonga ayo kok kok ngene aku rokok ayo ora mungkin ora mungkin malah sok njaluk saking pundi oh jatah jadi pun jatah nggih nggih tandha tresna saking rencang-rencang mugi Mas Yusuf tancah pinayungan panjang yuswa. Amin. Amin. Gusti kare semakin melejit. Amin. Yang baik-baik saja. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mbok pilih tase melih? Sudah? Baik, satu lagu. Okay. Diaturkan ada Lintangan Semoro. Nggih. Wis kayak lugu kok. Yo. Yo. Ayo, mas, anta, menaras
Matur nuwun Mas Jare. Selamat ge Mas Yusuf. Nggih Mas Gareng. Semoga di 17 tahun umur Anda menjadi barokah dan semakin melencit. Amin. Panjang yuswa. Nggih. Rezekine kepenak. Amin amin nggih. Sembah nuwun. Wonten pamundhutan apa Pak Dalang? Nggih, niki anu dalange ora enak. Dalange ora enak. Wis aku tak bali ndak ora ana sing limbukan. Pokoknya yang baku Mas Yusuf tetap jaya mengudara. Amin. Panjang yuswa. Mula tugasnya wong tuwek ya nduk ya. Mas Yusuf tugasipun bapak mereka wonten telu. Telu. Sing sepisan. Menehi jeneng sing apik. Mas Yusuf Ansor. Angka loro. Angka loro. Menehi ilmu yang bermanfaat. Piyambakipun pun gadah idam-idaman dados dalang. Sak menika sampun muncul. Sampun dados dalang. Minggu kecer monggo. Ojo jurugan kuwi kok malah iso. Dalang sing kok uwet ae. Remasa iso gemblodak kaya sapi. Padake aku sapi. Ndangge kok iso. Iya. Bapake ndoae sing ping telune sok ben yen wis gedhe muga-muga tinemu wahyuning jodoh. Duwe jodoh garwa simpingane ngurip wanita sing saleh. Amin. Oh begitu. Kowe arep ngopo? Kowe arep promosi? Arep promosi? Mo aku ora doyan. Arep ngopo? Wong pelakumu wis Mas ora, mosok iya Mas Daglem karo mbok dene kok yo ora. Ha iya wong mbok dene dhewe kok dipangan. Monggo. Lah nggih. Iki diterusne nggih Mas, tasih kuwatah sanget Widyawati kang dereng saged hibur. Para warang gonten. Iya. Nggih, warang gono. Warang gono. Gonten. Warang gonten kok ya. Ya ki mau wis lintang asmara wis dipinangi. Lintang asmara sampun. Nggih. Ki mau Mbak Via yo ngadeg neh bar ngadeg yo ngadeg neh ra apa-apa. Mbak Via. Oh, nggih. Nah, kuwi sing kuwi sinden galak dhewe kuwi nek Mas Jare. Tenan. Napa nggih lho Mas Jare? Tenan niku wis. Mbak Via niku mosok anu sinden sing galak dhewe. Nggih, mangrasake to, mangrasak-rasake. Nggih, nggih, siap-siap. Spot Mas, spot Mas. Monggo, spot Mas. Monggo. Sugeng dalu Mbak Pia. Sugeng dalu. Mojarora. Sugeng dalu. Ayo oke. Sugeng dalu. Sugeng dalu ya disauri kok malah ngintip. Kok ora disaur-sauri to iki ki. Wow, sugeng dalu kok ndudiri wong arep nagih utang. Kok karo bojone iki sugeng dalu Mas ngono. Lah apa bojo? Lah iki apa? Lamba. Ya wis. Eh ya sing apik kok ya ora. Ya. Sugeng dalu Mbak. Nggih sugeng dalu, sugeng dalu. Nggih milujeng dalu nduk. Eh, pemrene apa ora? Kae ngopo? Pangan luwak ning kono. Wedi nek kecelathu. Ya ora to. Niki mboten nyelathu kok. Wis ayem iki wis ayem. Wis. Iwe sing wis tak dandani wis dadi wong sing sabar. Innallaha hamahasabirin. Heeh. Artine apa? Mbah. Wah. Ameng jarene orang sabar itu kekasih Gusti. Lah ya ngono lho. Maksudku ki. Malah mau yo ora ngerti we. Ora ro sapa tau kulino ngono. Wong aku jenenge Ali Bengkong ora paham kok. Hah? Ali Bengkong. Bengkong. Ali Bengkong ora ngerti aku. Aku yo ora ngerti. Mosok tenan tek kono Yusuf. Aku yo ora ngerti. Ali Bengkong apa? Ali Bengkong ki wayuk monggo. Nembang pamundutane mau lestari. Iya. Nggih, lestari. Lestari, Mbak Via. Mbak Via. Suarane alhamdulillah bening. Iya. Nggih, niki aku. Lah apa biasane budak? Biasane sampean ki nak le nampa job campur sari ya ora nganggo duga kira. Oh, lah nggih, lah buta kok ya. Suarane biasa, lah buta ya ora apa-apa. Nggih, Mbak Via. Wah, luar biasa. Baik, satu lagu kita aturkan ada lestari. Bagus.
keraton nglam-lami hamba perwangi semi harum kembangi melati dasar bulani deteri. Garap gamelan. Maca nawala Kang Mas. Gareng. Nggih, moga-moga Mas Yusuf. Selamat ulang tahun untuk anakku Yusuf, semoga panjang umur sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Sukses karirnya, semoga menjadi dalang yang amanah. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Dongaku selalu menyertaimu, nyuwun lelo lidung kalian luntur. Seko ibumu karo mbok dimu wong nggih, seko ibu niki Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah barokallah. Nggih, berkah ibu. Iya. Nggih. Kowe ora didongake ibu kuwi ora bakal iso kaya ngene. Bener. Iya, dongane ibu tansah menyertai. Nggih, nggih leres. Nggih, enten melih. Sugeng ambal warsa Mas Dalang, mugi panjang yuswa. Amin. Nyuwun kembang kemang sambel kemangi kaya sambel kemangi. Iya, saking panitia penyelenggara gelar budaya matur sembah nuwun. Ya.
terus saking Pak Bejo dari Pantai Nampu kalian Pantai Karang Payung minta caping gunung dipun jenggelengaken ya susulan derek ngregeng derek napa kuwi ngregengaken utawi ngucapaken sugeng ambal warsa agem Yusuf kula saking USA badhe nyuwun putrana Sumantoro matur sembah nuwun mugi tansah binaringan karahayon amin saking Pak Jupri Suparno ya ayo nembang nggih iki nabung derek jenengan monggo paring dawuh paring dawuh mawon mbok bilih wonten request kula nabung tut wingking panjenengan Mas Yusuf oh ngaten nggih awit iki sedaya nggih kersanipun sami kempal ugi manunggal greget saut paribasane teng mriki kula nabung dawuh panjenengan nggih ibarate wong urip kudu kaya lesung jumenglung Mas leres nggih seruhi bali-balan monggo Mbak Anggi kon jumeneng. Ya. Monggo-monggo. Monggo-monggo Mbak Anggi. Sing laras to mangrak. Kuwo Mas Yusuf kuwi jeran kula mawon pun beto gamelan dhewe, malah jenengan beto rombongan dhewe. Lah ya beto rombongan dhewe beto gamelan dhewe ya ora iya. Komplit nggih Mas Yusuf nggih. Monggo-monggo Mbak Anggi. Kita mriku. Monggo ge nyanyi. Pun rampung. Jenggeleng ana dhewe ya ora apa-apa. Iya. Mbak Anggi niki Mas nggih. Nggih, Mbak Anggi niku. Sugeng dalu. Wiwit sing dalu ugi Mbak Anggi. Alhamdulillah menika pidalem saking kula saking Semanu. Serpeng Semanu. Serpeng Semanu. Iya. Nggih, status sekarang sekolah atau kuliah? Wayangan niki. Oh. Tegese nduk, tegese pendidikane. Tidak nyambut gawe, kalau tidak kerja atau tidak ngamen itu tesih sekolah napa kuliah. Sampun lulus sekolah. Oh, nggih alhamdulillah. Status bekerja niki. Oh, pekerja. Lah niki bekerja. Oh, nggih, sak niki bekerja. Kalau di rumah? Di rumah ya orang kuwi mau statuse. Kuwi mau statuse fotoku kok Mas Gareng statuse fotoku. Niki bawa lah. Fotoku sama Mas Dalang. Ya Allah, iki mau wayah ulang tahun apa bendina statuse nggone Mas Dalang. Ya ora ya gur pekne wayah ulang tahun nek anu ya teneh. Monggo. Nembang Mbak Anggi. Ketoke ketoke iki cikipi cikipu iki apa? Aja sok menduga-duga sing ora-ora lho sampean iki. Mas, kula iki tembe mawon sepindah derek panjenengan. Nggih. Kula iki nggih tratap kok jenengan foto status kok jenengan iki lho. Heeh. Kok nggih terus manggene Mbak Anggi teng mriki. Nggih. Oh. Apa salahe Mas status iki tulisane selamat ulang tahun Dik Yusuf dan sebagainya ngono. Ora kok njur sing neko-neko iki di streaming. Oh nggih. Alhamdulillah Mas, muga-muga wae diterusne ning dalang. Aja ngatek gawe status sing bendina kaya ngono kuwi. Ayo. Lah sak bendina. Oh ya yo wis ben wayah ulang tahun iki tok wae. Iya. Wis ben gedhe sik, golek dhuwit sing akeh ku kari gampang. Nggih, heeh. Napa niku? Alah, alangku sesuk tak WA. Aduh. Sakniki mau. Tekan ngomah Gojali Suto aku nduk. Iya. Nggih, niki wonten pamundhutan napa Mas Yusuf? Niki mau sing niki wau bar jingkrak-jingkrak. Ijih. Sing klasik genti mak, sing alus. Heeh, nek Mbak iki piyane apa alus? Ya, ana lelo lidung. Ya. Saka ibu mau ngencing dikersake lelo lidung. Heeh. Dilangsung kewe ya, Mak. Heeh. Sak langgam sing siji langgam terus engko jaipong alus. Ya. Langgam riyen. Langgam riyen. Monggo. Monggo Mbangi. Monggo Mas Garmen, Mas Gareng joget. Ya. Siap. Gareng kok Garmen. Lah. Mas Yusuf. Dalam. Niki nopo, Mas? Gorok. Oh, nggih, pun. Arepe arep ngancem aku ning mboten apa ora wani. Wong arep apa nika kula wani karo Gusti Allah padane kali. Wong kernet yo melu sopire. Oh nggih, umatku nggih umat. Nggih to, Mas. Nggih, monggo Bang. Bagi, monggo. Tak lelo. Yeah.
Bangi. Tak lelah
Matur nuwun Mbak Anggi. Ya, Mbak Anggi. Mau ngecake sing mau Mas Gareng. Leres, monggo. Mbok tekke gala-gala. Ya, iki iso digarap, heeh. Lah iki kang duwe jenengan iki. Weh, aku ora kuwi rudu laguku nek ngono ki lagune saangkatane jenengan zaman dhisik. Oh, bares pawon kok kula wayah gala-gala niku mboten nyang Mas Yusuf. Walah, saestu kula lek gala-gala kula pun pencerah kula. Kene Mbak Yu. Oh, buktekke pokoke ngendikane Masda. Heeh. Karawitan. Karawitan iso nggarap. Iso nggarap gala-gala. Wah, awakmu po wani po piye? Sopo aku? Heeh. Lho lho lho, ya jelas wani kok ya. Gala-gala niku angel banget lho niku. Angel gampang kuwi. Niku dangdut nyel niku. Lah iya ning ra iso digarap mergo ana jaiponge. Aku tak takon karo Pak Mahmudi sik. Bapak, gala-gala sak menika lagunipun angel napa gampil? Gampil lho. Oh, gampil, gampil. Mbak Lurah gampil. Gampil, Mbak Lurah. Tekor nek aku. Piye? Menurutmu piye, Mas? Reng. Ngopo? Gala-gala iki lagu angel apa gampang? Angel. Sebabe kok iso angel? Kok iso diarani angel? Aku rapal. Oh, ayo. Mbok yo omong ngono, Mas Gareng. Wong-wong ke wong pirang ke yo kudu ditutupi to, Mas. Ayo nek ora-orane yo rapal nggawa catetan. Oh yo nggo catetan iku lho nggih lali lho Mas Yusuf. Pripun iki, Mas ya? Nggih, anu wae liyane. Buktekke napa? Buktekke. Oh, buktekke pokoke. Gala-gala. Mas ya. Gala-gala. Yo, ngono. Yo. Hei Mas. Gala-gala. Baik, kita panggilkan Cemblek. Mo. Bosan apik. Cemblek sapa ya?
penuh rasanya rindu di hati. Lagune tadi kok luar biasa. Lah wong niki niku sing nyanyi mriko niki namung lesing kok. Lesing. Napa Mas? Lesing. Lesing. Lek lesing iki tukang jukoki kuwi kuwi lek sreng kliwo. Tak kira lesing. Kuli to kok ya. Ya, ya sinten sindene kabeh ngadeg. 1 2 3 4 5 6 7. Yo ora kabeh, maksudnya sing 1 2 3 4 5. Oh, wong pik wong kabeh. Lah niki napa sing 3 niki pripun? Lah sing 3 pripun Mas Yusuf? Ayo 6 apa pira kuwi? Oh ya ya. 1 2 3 4 5 6. Heeh, ya. Nggih, monggo. Sing rene ngadeg kabeh. Ya, pokoke semuanya berdiri. Heeh, lagune ana lewung. Heeh. Bablaske anu, Mak. Apa, Nduk? Lewung bablaske Taman Juruk. Ya. Taman Juruk nggih. Taman Juruk. Ya. Ah. Jan sindene centil-centil cantik-cantik. Nggih, heeh. Iki dulur-dulur Widoro tenan. Nggih. Mas Gareng, wonten gawuh. Sing nomor loro saka kene iki lho. Nggih. Kuwi nek nyawang Mas Suryane rak koyoke wong keturunan luar negeri apa ngendi. Ning jenenge Yanti. Ya. Pun ganti to? Jenenge Yanti. Lah nggih pun ganti to? Ganti. Warien kan Cikrak. Oh Cikrak. Nggih, iya. Ya. Lagi dong aku nek Cikrak jenenge. Monggo, monggo, monggo. 1 2 3. Heeh. Wonten bablaske Taman Juruk. Ya, monggo. Hey!
nyedak lo rombongan lo Mas Gareng. Nyedak. Tadi leader. Hah, leader. Berapa? Leader. Siap. Yo, tadi leader. Ini nututi kabeh. Aduh kok kaya ngono. Saoba mulai ditutke. Yo leader, tapi ini kebokomu malah kok padasan lo. Ngising-ngising ke kok ya wayu rapopo kaya mbak iki wo gede nih sak Bekson ya wes terus Bekson ya mangga dintengke rasa si jodoh ya. Suruk ya. Mangga ya mangga ayo sama siapa sing dhisik ya. Sing nyekel ngono mangga sekop ya Mas. Nganggo sekop. Iki nganggo sekop ketuk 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 ngono ya. Nganggo sekop sing kepenak. Ya. Nganggo sekop sing kepenak. Ben kelis rampung. Ya. 1 2 3. Sado pedi paratu. Siji meneh Mas Gareng. Nggih, dawuh. Oke, neruske lakon iki dawuh saka panitia mau sing dikersake sambel kemangi. Iji, monggo dipinangkani. Sing disuwun mau Mbak Cebret, apa Mbak Cemblek? Ya. Cemblek nggih, monggo. Cebret nggih. Nggih, monggo. Niki langsung lelagon mawon nggih. Langsung mawon nggih. Monggo, Cak. Kendange Banyuwangi cepake. Ya. Monggo. Ditongke sik mike, Mak. Heeh. Ya. Sambel kemangi. Monggo Mbak. Ning tulisane mau du sambel. Apa? Kembang. Iya. Ayo kembang kemangi mbok. Tipo Mbak, tipo. Tipo. Iya. Tipo. Monggo Mas. Sampun Mas Mojo. Monggo. Ya.
mandek sih. Ya kalau mongso nganggo ambekan nek wis tuwa ngene iki lek ya ambekane liwat kuping bareng. Lho lho. Liwat mburi monggo. Iya. Nanti geledak lho, ditulungi sih. Ndak ora iso bali kae engko. Tangi kono ra kono. Wong edan saguh. Wong parnekon kuwi bare sembah nuwun Mas. Nggih, sembah nuwun. Mas Gareng. Oh, ya wonten dawuh Mas Iso. Tak teruske lakon sikik gojeke engko tak teruske nek goro-goro. Dawuh, dawuh Mas. Wis tak omongi lho, tak teruske lakon. Nggih. Gojeke tak teruske mengko nek goro-goro. Nggih, dawuh, dawuh. Mengko nek goro-goro ya isih nganggo gareng. Heeh, gareng wayang kulit. Iya. Matur nuwun sedaya kekirangan kelepatane yen kula gegojekan nyuwun pangapunten Mas Gareng. Nggih dawuh dumawas sami-sami Mas Yusuf. Mugi-mugi napa ingkang dados idam-idamane panjenengan dados dalang kondang saged tinekan lulus mboten wonten rubeda setunggal menapa mangke sedaya rejeki ingkang barokah ugi halal Mas. Amin matur sembah nuwun. Ya Mbak Cemblek. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Bingah rasane kula kalian panjenengan dados tunggal sak panggung mekaten. Alhamdulillah berkah kangge kula sak rombongan Mbak. Amin amin Mas Damin. Heeh, tak nuruske lakon Mas Gareng Mbak Cemblek. Ya. Ayo nduk tak derekake. Ayo Mak. Kirim fatihah nggo pundhen dalang nduk. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga. Wa ilaruhi Ki Seno Nugroho, wa ilaruhi para pundhen dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin ayo tadirake mak ayo tan samar pamoring sokmo sinoksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu lambu kaning larana taleng saking liyap layape ngaluyup bendho pesating sumpenno so musuh pengrasa jati wong